wis pitungkas. Aja nganti wani-wani kowe junggarake. Anggon kuat wae napak ing semedi, mahas ing asamu. Meminta marang kanugrahaning Gusti kang Maha Kuwasa. Nanging dene apa? Sliramu ya bangke. Kowe wis wani junggarake kelawan aku. Mengko gawe gaten sing endi? Iya. Menika wonten sekadang panjenengan. Badhe sowan wonten dalem panjenengan inggih menika. Ana salah sawijining kadangku. Kamangka yen Rangga Janur urip ana ing jagate sesrawungan iki durung duweni sedulur. Saupamane ana ing Gunung Kipas kene ana salah sawijining tamu sing kepengin mirunggan kelawan aku. Siji wong kuwi saka ngendi? Kaping pindhone jenenge sapa? Mengko kawigaten sing kepiye, Yai? Inggih, kula nggih mboten mangerti. Nanging menika wonten tamu Kang Mas. Ana tamu? Inggih menika leres. Ya wis saya tak parake, Bob. Kawigaten sing endi? Kok Yai Wijaya iki mau kedlarang-dlarang kumawane munggah ana ing Gunung Kipas mengko gawe sing endi? Yen pangapunten saderengipun Kamas Samuji. Iya, ngantos kula menika kumawane munggah wonten ing Gunung Kipas. Estunipun wonten ing dados badhe kula aturaken kaliyan. Ana kawigaten sing bakal mbok aturake kelawan aku. Banjur kawigaten sing endi? Ingkang ngongkos pisan kula badhe tuwi kalih Kang Mas Samuji. Ingkang ngongkos kalih menawi wonten kaparingipun Kang Mas Samuji. Kula badhe nyuwun sanjata pitulungan kaliyan panjenengan. Ingkang parikedah luwari garwa kula Deting Gayatri saking astanipun Paman Jaya Kaswa. Kula menika badhe damel untuk aku. Saged Kanggo Yai Wijaya kowe arep gawe unjukan. inggih menika. Tak keparengake ning aja suwe-suwe. Yai Wijaya, Paling jauh Kang Mas Samuji. tak kira kowe wis mangerteni dhewe. Yen to keselamatan iki kowe wis mangerteni. Kok menawa Kang Masmu Rangga Janur senajan to cemondhok ana ing Gunung Kipas iki bagas waras lan slamet. Nanging perkara sing kaping pindho kula aku njaluk mbok baleni meneh. Apa sing dadi kekarepanmu? Kang Mas Rangga. Ya, Menawi wonten keparengipun kula badhe nyuwun sanjata pitulungan kaliyan panjenengan. Ingkang parikedah luwari garwa kula Deting Gayatri saking astanipun Paman Jaya Kaswa. nggih. Kowe njaluk supayane garwamu Diajeng Gayatri iki supaya bisa luwar ana ing Praja Kediri, ngono. Leres Wijaya, kula Kang Mas. apa kowe ra nyala? Mbok menawa buket kupingmu, mripatmu kudu ngerti. Saupamane mripatmu ngerti, aja nganti buket kupingmu. Apa ora kuwale? Yen to kowe iki mau njaluk pitulungan kelawan Rangga Janur kamangka. Rangga Janur iki mau raja-rajane Senopati kang mapan ana ing Praja Kediri. Lah kok kowe njaluk pitulungan kelawan aku apa ora kuwale? Dalam sewu saderengipun Kang Mas.
Kula mangertosi menawi panjenengan menika salah setunggalipun senopati wonten ing kraton Kediri. Nanging Mas, kula kaliyan panjenengan menika taksih kalebet kabeh. Panjenengan kuwi langkung kados kula. Kadang. Kowe nganggep yen to Rangga Janar iki mau kadangmu. Mbok yo kowe iki mengo ana ing swasana. Rikala semono kowe kelawan aku iki mau bebasan mangan sepindhok dipangan wong loro. Ning sakwise yang ini Jaya iki mau kapundhut putra mantu. Ana ing Kertanegara, ana ing Praja Singasari isih ana kajayan. Nanging sakwise Singasari blubuh garwamu dadi putri boyonge Sineng Prabu Jayakatwang. Kowe njaluk pitulungan karo aku. Aku ora sudi. Aku mau. Ye, Sinten malih badhe telulang sing jalan jenengan. Jenengan menika kadang nggih sampun langkung kados yen kowe ndaku kadang aku. Kowe ngakoni yen to aku kuwi badal wakile wong tuamu. Ning nek ana bot karepotanmu. Nanging sawise kowe enak kakenak lungguh jenggang sira tumpang dadi putra mantu ana ing Praja Singasari. Kowe nglalekake kelawan Rangga Janar. Keparang panjenengan ampun sedaya rapaikan sampun menaikkan dan sampun kula wisagen. Keparang kula lilah dalem. Wah. Aku ora bakal aweh pitulungan kawan kowe. Kang Mas Wijaya boten badhe wangsul sanging lupa. Tidak terima panjenengan paring pitulungan kang. Mundur ora terima. Berak mundur. Timbang kula kedah mandheg sanging lupa. Kekucuan ning kesah kula. Kaya ngono tak tak udanai. Wijaya wis mudhun ana ing Gunung Kipas. Wis bener. Mergo Wijaya ki mau njaluk sabiyantune kangmasmu, ya garamu Rangga Janar. Mergo garwane kowe dadi putri boyongane Sineng Prabu Jayakatwang sing mapan ana ing Praja Kediri. Kamu kok kowe dhewe ra ngerteni. Mbok menawa garwamu iki dadi raja rajane Senopati ning Praja Kediri. Nglubuhe Singasari mergo kegawa saka aku. Kok nganti iki Jaya iki manjaluk pitulungan karo aku, kepengin ngluwari garwane Gayatri. Ye. Ingin menapa panjenengan menika mboten saged pati aku sayang. Yai Wijaya. Pancen aku ora gelem. Mo, yen aku sabyan kelawan Yai Wijaya. Wijaya wis nglalekake ning Sumae. Nalika Singasari isih duweni kajayan. Dek niki wis nglalekake karo Rangga Janar. Rangga Janar. Yen saged kula ingatake. Monggo panjenengan menika sabiyan sedaya sekadan panjenengan. Mesakake lho Kang Mas. Oke. Iki tak pundi. Yen tak rasa tak sawang. Kowe kok sabela kelawan Yai Wijaya. Mbok menawa kowe duwe rasa seneng karo